Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma laha fil ufqi nuru kawkab. Ayo wes. Ya Rabbi pangeran kawula. Salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaha ing dalem selagine pertelo fil ufqi aslinya ufuki ing dalem pejajahan apa nuru kaukabin apa nure lintang apa nuru kaukab apa nure napa lintang. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-fatihil khatimil muqarrab. Al-Fatihi kang buka, Al-Khatimi kang bungkasi. Kanjeng Nabi niki Fatih buka, buka sing jelas noteng syariat sing niki Al-Khatimi sing bungkasi porona Nabi Al-Muqarrabi kang diparakaken diparakno menyang sinten Gusti Allah Ta'ala. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhammab. Al-Mustafa kang ten pilih. Kam gak ono usah turah. Tanggamu ora duwe. Mun gadah anyar loro dan wildan. Cek hari duwe. Anak nusrah turah. Badan. Nang kene gak duwe koperasi? Hah? Hah? Ada koperasi koran? Termuti Roni telpon Roni. Telpon. Ben melu ngaji. Ente teko pas ngaji iki, wingi kata mlur hayang ngaji Maulid, kumoko untuk barokah Maulid. Ala. Telpon Roni kok ngrene. Ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhabbab. Al-Mustafa kang din pilih, Al-Mujtaba turyo kang din pilih, Al-Muhabbab kang din senengaken. Disenengno menyang sedaya tiang, maling sedaya makhluke Allah. Orang ana sing ora seneng dumateng sinten? Kanjeng Nabi. Kok wakeh morake ya apa sing pengen tekna sapa? Hah? Samene lho, Cung. Akake pindang wis maksude. Ala rajul kalillah. Al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhammab. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma laha badrun wa ghaba ghaihab. Wesang termudi wonten. Hah? Wes kaya ana. Ah ya. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma laha ing dalam selakini pertelo badrun apa bulan purnama wa ghabalan ilang yani lungo apa ghaihab apa pepeteng. Ya Rabbi salli ala Muhammad ghaihab yang peteng ini aja jadi nak bulan yang muncul petengnya kan apa ilang. Ya Rabbi salli ala Muhammad marihu nasrin bin nasri kodhab. Marihu nasrin ing dalem selagine utawi atau niyub ing dalem selagine niyub apa isi mau angine kemenangan angin nulungi qad habbab jadi marihu nasrin ay ma qad habbarihu nasrin marihu nasrin bin nasri qad hab ing dalem selagini niup apa angine kemenangan qad habba tegese teman-teman niup apa rihu nasrin bin nasri kelawan nulungi.
Ya Rabbi salli ala Muhammad masaratil aisu batna sab-sab. Sik enak. Hei, Pangeran kawula salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammad masarat ing dalam selagi ini melaku al-aisu opo unta sing putih-putih. Putih tapi kecampuran kali kaya syukrah ngaten. Batna sab-sab ing dalam jerone ora-ora. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa kulli man lil habibi yunsab wa kulli man lan ing atase saben-saben wong yunsabu kang dinisbataken dibangsakno sapa man lil habibi maring kekasih rupane Kanjeng Nabi sedoyo wong sing mansub ilan nabi didongakno ugi muga angsal shalawat lan rahmat nggih. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa kulli man linnabi yashab. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa kulli man lan ingatasi saben-saben wong yashabu kangan jani man linnabi maring Kanjeng Nabi lan sedaya sahabate Kanjeng Nabi. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa ufir wa samih mangkana adnab. Wafir lan mugi ngepura panjenengan wasamih lan nggih ngepura panjenengan man ing wong kanakan ana sapa man iku aznaba dosa sapa man. Gusti tiyang sing dosa jenengan sepuh sepuro. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa ballighil kulla kulla matlab. Endi Dor Roni? Roni kayak ngomong gak saiki ngono ta. Ah. Wa ballih lan mugi nyampekno sedo panjenengan al-kulla ing sedoyo ing sekabehe kulla matlabin ing saben-saben penupre. Mugi-mugi sedoyo niki ngantos napa dugi tenggene penupre artine piye ketekanan maksude napa-napa sing digoleki muga-muga hasil wa ballighil kulla matlab. Maknane hepo jendela wae kakake kepengin gonem terus ya gak padha ta. Ala kok ndelok gonem terus e. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa sluk bina ya Rabbi khairu madhhab. Ya Rabbi he Pangeran kawula salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammad. Wasluk nak ketok kang elan maknane ya Naufal, aja sing aku cilik kaya ngene masa gedhi telan. Gedhi. Ah, diapa nang iso gedhi. Fotokopi ya to. Ah, nak ketok rasa kok ngenang ngene delok iwek meftuh. Bocah ngaji kok plengaan. Wasluk lan mugi ngambah panjenengan bina kelawan kita. Ya Rabbi he Pangeran kawula khairu madhhab. Ing luwe bagus-bagus e dalan, dalan lunga tempat lunga ini dah dalan. Ya Rabbi salli ala Muhammad waslih wasahil ma kota so'ab. Ya Rabbi Pangeran kawula salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammad waslih aslinya wa aslih lan mugi bagusono panjenengan wasahil lan mugi gampangno panjenengan gampilakeno panjenengan ma ing perkawis kota so'aba kang teman-teman jadi angel apa ma. Ya Rabbi salli ala Muhammad alal baraya jahan wa arham. Ya Rabbi he Pangeran kawula salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammad alal baraya kang luweh luhur-luhure piro-piro menuso apa nih jahan pangkate wa arhab lan luweh jembar-jembare baraya. Tur bel meneh tur saken becah nak keri. Ya Rabbi salli ala Muhammad asdaqi abdin bil haqqi a'rab. Ya Rabbi salli ala Muhammad asdaqi abdin kang dadi luweh temen-temene kawula a'roba kang mertelakno sapa abidin bil haqqi kelawan perkara sing hak sing bener.
Ya Rabbi salli ala Muhammad khairil wara manhajan wa aswab. Ya Rabbi pangeran kawula salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairil wara kang dadi luwe baguse manusa apane manhajan apane dalane wa aswab lan sing luwe bener. Ya Rabbi salli ala Muhammad ma tayru yumnin ghanna fa atrab. Ya Rabbi he pangeran kawula salli mugi paring rahmat panjenengan ala Muhammadin ma tayru yumnin ing dalem selakine manggung nyanyi di manggung apa manuke yumnin yani barokah ghanna tegese nyanyi yani manggung apa tayru yumnin fa atraba monggo gawe torop monggo gawe enteng gawe apa isi mau tayru yumnin alat mutrip menurut ini artinya khifah jong. Jadi atroba ini mana nih biar gawe enteng wong terus kayak wong kerungu alat malahi enteng ya, kan terus ngene-ngene raka-rukaruan ini enteng gawe awak ini kucing ini mut mutrip mulanya wong nah ahli apa ini kok gitaran istilahnya apa mut mutrip mengatakan kayak tamati sholatu sempurna apa sholawat al-ula sing pertama wa daliha lan yandihi ing as-salatul ula as-salatul ula apa as-salatu salawat as-thaniyatu kang kaping pindho. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil gauni asyraq. Ayo kini rona saja yang kata mana nih abar. Ayo ya jadi toriban itu mana nih torob ay khuffa wahtazza jadi enteng ubah-ubah krono bunga jadi fa'atroba sing dihati no enteng krono bunga apa isi toir ngerti ini ini ku jingin ini apa? Mutrip malah ini kalau jingin ini nak wong gitar piring jingin apa jong? Ahli mut mutrip kita jatah kok is hukumin gitar hukumin ini kiskaruan oke hukumin badan badan boten parang. Qala al-muallif rahimahullahu taala. Durung dong Roni. Hah? Pedang? Apa, Jang? Roni durung ana. Apa? Ya Allah ya Karim. Bon, pundi. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil gauni asyraq. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin kang luweh utama-utamane badr yani bulan purnama. Asyraqa kang mencorong apa badrin fil kauni ing dalam alam. Ya Rabbi salli ala Muhammad akrami da'in yad'u ilal haq. Ayo ya Rabbi salli ala Muhammad akrami da'in kang luweh mulia-muliani wong sing ajak-ajak yad'u sing ajak-ajak sapa da'in ilal haqqi maring perkara sing hak yani sing bener. Ya Rabbi salli ala Muhammad al Mustafa shadiqil musaddaq. As-sadiqi al-mustafa kang ten pilih as-sadiqi kang temen al-musaddaqi kang ten beneraken. Ya Rabbi salli ala Muhammad ahlal wara mandikan wa asdaq. Ahlal wara kang luwih manis-manise menusa apa ni mantikan apa ni dawane
wa asdaq lan luweh teman ya rabbi salli ala muhammad afdali man bituqa tahaqqat afdali man kang luweh utama utamane wong tahaqqaqa kang dadi nyoto sapa man atau persifatan man atine man dadi nyoto pintu kau kelawan wedi menyang Allah kelawan takwa kelan nyata no sopoman pintu kau kelawan takwa kang nyata no sopoman kelawan takwa ya rombi salli ala muhammad man bisa khawal wafata khallaq man rupane wong takhallaqa kang isi gawe budi pekerti sapa man kang berakhlak sapa man bisa kelawan lomo wal wafa lan nuhuni ya rabbi salli ala muhammad wa jama' min asyamli ma tafarraq wajma' lan mugi ngumpulo panjenengan minas syamli sangking perkara sing kumpul iku jenis syamli golongan jamaah perkara sing kumpul ma ing perkara tafarraqo kang bisa-bisa apa ma ya rabbi salli ala muhammad waslih wa sahil ma qata'awwaq waslih lan mugi bagusaken panjenengan wasahil lan mugi gambelaken panjenengan roni ma ing bergoro kotawak kang teman-teman dadi kacegah apa ma iku jam iku kita pe engko bayare nok iki kok ketua koperasi ya piro regane ron 10.000-an ya gak apa-apa tuku ya tiga ngaji ha iku ngbayar iku tas sing paling gandeng gak pondok ya kan sing ne Zahra di Mut Wijaya kemeluran ngaji kok tumben teman ora ngaji ke anak gak seneng maulid kok wong Wahabi ndi pulpen tara jo ayo mandek to ben ya rabbi shalli ala muhammad wa fatah minal khairi kulla mughlaqa waftah lan mugi buka panjenengan minal khairi saking kebagusan perkawis sing bagus kullamuhlaq ing saben-saben perkara sing ditutup perkara sing dikancing dong dikancing ya rabbi shalli ala muhammad wa alihi wa man bin nabi ta'allaq alihi lan kaula rekane kanjeng Nabi Muhammad wa man lan wong ta'allaqo kang gumantung sapa man bin nabi kelawan kanjeng Nabi ya rabbi shalli ala Muhammad wa alihi wa man lil habibi ya'shaq wa alihi lan ing atase kaula wargane kanjeng Nabi Muhammad wa man lan wong ya'shaq sing rindu sapa man lil habibi maring al habib sinten al habib kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaihi ya rabbi salli ala Muhammad tur bubuk lagi tidur lagi ya rabbi salli ala Muhammad wa man bihablin nabi tawassaq wa man lan wong tawassago kang isi merukuman cecekelan sapa man bihablin nabi kelawan tambari atau tali ini sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Jadi mana ni tawassago fil amri wa minal amri akhadha fihi bil wasika au bisikah. Mandel cecekelan niku sing paling enak. Percaya kelawan Kanjeng Nabi. Zahire temriki bi mana tamassak. Jadi nuprih napa istilahipun nggih kadang mana ni tawassaqatil ugdah ta'arrabat ay ta'abbat wa tashaddadat dadi babah. Nggih. Tawassaku fil amri. Qala ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi ingatasi Kanjeng Nabi Muhammad wa sallim. Ya. Ana nek kosite ning gone cetakan sing anu aku ora duwe delok cek. Ana piye? Ana ta, Jeng? Ngerku gak ana. Endi? Pirang iki? As-salatu tsalitsah. Liyane kok ora ana. Ya Rabbi salli ala Muhammad, malaha fil ufki lam ubariq. Malaha ing dalam selakini pertelo fil ufki ing dalam pejajahan lam ubariq apa cumlerete perkara sing cumleret. Yani kilat sing cumleret. Ya Rabbi salli ala Muhammad, khairil wara asyrafil khalaiq. Kang luwih bagus manusia asyrafil khalaiq, kang luwih mulyane pira-pira makhluk. Ya Rabbi salli ala Muhammad, asdaki amdin bilhaqi natik. Kang luwih teman-teman kawula natiken sing ucap bilhaqi kelawan perkara sing hak. Ya Rabbi salli ala Muhammad, abhari nurin fil gauni syariq. Engkang luwih pertela-pertelane nur syariqin sing metu fil gauni ing dalam alam. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sing sing ono, sing gak ono ya, sing cilik gak ono. Ngene mana, Mbah? Bentuk kendi. Oh, moto kopi. Ya Allah, bismillah. Ron, jamu jangan gelas gede berkor es teh, Ron. Ada es teh ala jamu. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Al-Fatihah binati anallaha yarzuquna al-asrar asral mawjuda fi hadha al-maulid maulid simti durar wa anallaha bi hadha al-maulid yukarribuna ilaih wa anallaha yahshuruna fi zumrati hadha al-nabiyil karim wa anallaha yaj'aluna min khairi ummatih bi sirri al-Fatiha. Alamin ar-Rahmanirrahim alikum yawmin iyyaka. Bubuk sing apik. Bagus, bagus. Yang bubuk yang bagus. Jangan duduk. Yang bagus. Yang bagus. Kok ngeluh ya? Turun, turun, turun. Nambah ngeluh dikandani kok. Bubuk, bubuk, bubuk. Melumpeng. Kana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh. Al-wadihi burhanuh. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Di mana nih warasa? Hah? Di mana ni? Jadi gak usah. Alhamdulillah utawi sekabehane puji. Pas tak berori ngaji jam. Nanti. Kalau kau tumben mana ngaji? Wengi-wengi ramai lu ngaji lo. Ada punya karpe. Kau pengen macam maulid. Alhamdulillah sekabehane puji. Ikulillahi tetap kagungane Allah al-Qawiyyi sing kuat sultanuh apa kekuasaane Allah. Al-wadihi sing pertelo burhanuh apa dalile Allah. Al-mabsuti sing dibeber fil wujudi ing dalam wujud apa karomuh lumane Allah wa ihsanuh lan uliye bagusi Allah. Ta'ala maha luhur apa majiduhu mulyane Allah wa azuma lan agung apa sya'nuh tingkai Allah. Khalaqa gawe sapa Allah al-khalqa ing makhluk li hikmatin karena hikmah. Wa dawalan glempit sapa Allah alaiha ing atas hikmah ilmahu ing ilmune Allah. Maksudnya apa? Gusti Allah ndamel makhluk iku, Cung. Nggih. Nggih kula baleni. Dadi Gusti Allah niku
Kawi sultani, kekuasaane kuat. Pun maklum. Tiang-tiang wong. Kuat ta kaya apa? Lak pun ngadepi kekuatane Allah mboten napa-napane. Nggih, mboten saged napa-napa. Fir'aun cara ukuran manusia kuat. Numrud cara ukuran manusia kuat, Mbah. Tiba-tiba ngeletek mawon fi muqabalati quwwatillah hancur kabeh. Mboten wonten napa-napane. Sing-singe Numrud matine karena apa, Mbah? Kemasukan baudah. Ning gane napa? Kupinge. Ndas seloro kabeh nyamuk mlebu njaluk nutuki terus karena apa? Anak buah tutuki tang-teng lah kok terus kesel pek negara polak mati guys ya. Kesuwen men ya. Pek napa to? Hah, kampak. Langsung pecah ngene. Macam-macam ya apa wis mati. Karo nyamuk kalah yo wong koyo ngono itu lan. Kuwate kekuasaane Gusti Allah. Gusti Allah pertelo dalile, dalil sing nuduhna teng Gusti Allah pun melok-melok. Kuwate Hanafi sedaya nuduhaken apa? Tengen apa? Teng wujude Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nambe wong Hanafi dikai melek, dikai ngantuk, dikai turu melek. Ada termasuk nuduhaken teng kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Aneh jeng ya, wong ora turu rasane lemes. Wajare wong dewe, kita mboten bicara teng wali. Biasane wong ngoten lemes. Mbon ngantuk, mbon turu sithik kadang isih kurang, pengen meneh, ngoten. Kala iku kabeh kekuasaan Allah. Nah awakmu lho, Jeng, nujono teng wujude Gusti Allah wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Al-mabsuuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Lumane Allah. Ngapi ini Gusti Allah niki pun digelar teng alam donya kabeh. Sedaya ngrasakno kelomanane Allah. Hatta wong kafir sing duraka teng kene Gusti Allah, sing musuhe Allah taala. Niku yo ansal kelomanan sayang Allah, dikai apik, kaapian sanging Gusti Allah, dikai rezeki, dikai nikmat lan liyane nggih. Iki jeneng al-mabsuuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Ta'ala majduhu wa 'azuma syanuh. Khalaqal hikmata khalaqal khalqa li hikmah wa dawa 'alaiha 'ilmah. Telan iki jam. Jadi Gusti Allah gawe makhluk maceme piye wae mesti wonten hikmah jek. Coro lho jam Alawi. Wih. Gusti Allah gawe coro lho wih ana hikmah. Gawe semut ana hikmah. Ana setunggalipun cerita jo. Tiang soleh. Niki rohayawan mbopo ngono. Sepokoke cara ndik ni opo iki faedahe hayawan ngene kok digawe karo Gusti Allah. Nah atine ngoten. Faedahe opo? Dicoba karo pangeran sakit, Jom. Delalah tombo opo gak mangsa. Lho kok hayawan tadi itu jadi tombone, Jom. Subhanallah. Lho kabeh iku ana hikmahe. Hatta Gusti Allah taala damel kufur wong kafir niki wonten hikmahe. Hayo coba bisa niki. Pamane Kanjeng Nabi ono pira, Kam? Hikam. Ono pira pamane Kanjeng Nabi? Rawat tenguh, Gusti Allah gawe tenguh hada ana hikmahe. Ana pira pamane Kanjeng Nabi ya tenguh. Gak ngerti. Maza. Sapa ae? Sapa? Nabi bibik, paman Nabi bibik. Sing ngomong bibik sapa? Paman karo bibik beda. Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abbas, Abu Lahab, Abu Thalib. Sing loro dadi ora kafir, sing loro muslim. Niki wonten hikmahe. Sekilas apa jeneng hikmahe, ngerti? Ya, umpama wae. Kuwabeh dadi ora muslim, ndukung nok Kanjeng Nabi, kerabate muslim kabeh ndukung nok Kanjeng Nabi kabeh. Akhire wonten zon penyono wah Muhammad iki wong sing golek kemuliaan lan kerajaan. Bukti ini keluargane ndukung kabeh, kok nak wis sukses, iki dulur-dulure kok dikai jabatan kabeh kan bisa. Tapi ternyata dari keluarganya sendiri ono sing musuhi, berarti wong ngerti nak itu bukan semata-mata karepe Muhammad lan keluargane, tapi itu minallah Subhanahu wa taala. Iki salah setunggalipun hikmah. Ya. Lendelalah ono sing digawe kaya Abi Thalib.
Ya, cara upamane muslim kabeh cung di samping niku nggih. Niki kok akhire wong kafir niki wanine teng Kanjeng Nabi lebih wates teng. Tapi ketika Abi Thalib sing pamane Kanjeng Nabi isih kafir, ora mukmin, niki wong kafir apa nyakiti teng Kanjeng Nabi sungkan kali sinten? Abi Thalib. Iku termasuk hikmah ya meneh. Delok niku kuwabeh niku wonten hikmah wa tawa alaiha napa ilmah. Jadi khalaqul khulqa li hikmah. Walaupun ketika wonten kejadian apa kemawon sing sampean alami atau dialami wong liya, itu ente harus husnuzan karo Allah Taala. Ini pasti ada hikmahnya. Apa hikmahnya? Enggak tahu. Ngeten iki kula yakin jenengan kiambak sering nglampahi. Kula kiambak nggih sering nglampahi, sering buktekno. Kadang memang pertama itu ati piye gitu. Tapi kenyataan di balik itu ada hikmah. Ya darambah. Nggih saestu. Mboten perlu kula critakaken, mboten pantes mungkin. Napa sing tak lakoni dhewe ini bolak-balik ngoten ning ati ya apa gitu. Tapi ternyata di balik itu wonten hikmah. Kita mboten pangertosi. Subhanallah. Nggih kaya ngoten niku. Kita mboten ngertos ya. Kuwabeh wonten hikmah. Mulane Tirmidzi ente kudu duwe husnudzon gedhe kalih Gusti Allah Taala. Saya ditakdir oleh Allah Taala, tinggal ngelampai takdir qada'i. Enggak ada orang yang mampu nolak qada'i Allah. Yang menentukan bukan sholah, bukan siapa, tapi siapa? Gusti Allah. Adikku kawin dhisik, ana durung, pasti di balik itu ada hikmah. Nah, gitu loh, tur tak warai. Percaya ta? Khalaqal khalqa li hikmah. Bahanan? Ya sewu. Durung qabil tu. Adik sampun qabil tu. Qabil tu, wis qabil tu ila akhirih. Loh, mbahanan durung. Ini pasti ada pada apa nih, Jam? Ada hikmah mboten? Hah? Pasti ada hikmah. Ewes. Kayak ente ini gitu, gak mulih. Wis rasa mikir, pasti ada hikmah. Hikmah sing nyoto mawon, Jam, kowe berainan untuk kitab telu. Insyaallah wis tak loro ya jelas ya Jam. Lho itu ilmu enggak adil. Ilmu king golek mumet ya roh. Ah, ngene apa badan. Ya Yusuf, bener ta Rasul? Yusuf enggak mulih ana hikmah. Ish hikmah tu ngapal zubat ben poso iki iso katam cedhet. Ada termasuk hikmah. Lho kulo mesti wonten hikmah ya sedaya Jam. Masyaallah. Saestu. Kula mboten saged bayar. Sing tak alami sedaya ini hikmah kados ya Jam. Hikmah Gusti Allah ndadekno kaya ngene iki ana hikmah kabeh. Qala laula ron lamakum tu bitadris. Ya darah. Laula lamakum tu bitadris ma indi majal wala indi isfursah litadris. Ya subhanallah Allah taala model kaya kata niku. Kene murattab kehidupan ini murattab hatta kharajtu min huna ila huna min hunaka ila huna. Akhiripun fasara masara wa nawasara ma'kat alimt. Cara kana iku wis masyaallah. Dadi jazahullahu khaira hakikate. Jazahullahu khaira. Muga-muga dibalas karo Allah bagus. Ga ana iku ora iso ngaji karo kowe aku. Qala takok ironi sing paham. Khalaqul khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah. Cuman kita mboten ngertos. Niki ilmune ngawroi teng ngene hikmah niki dilempit karo Allah taala kita mboten semer. Badan semerap. Ah wis. Qala wa basadalahum min faidil minnati ma jarad bihi fi aqdarihil qismah. Kabeh ana hikmah jeng ya. Kabeh apa meneh syariat Allah taala jeng. Sing wis ditasyrak kali Allah taala sedoyo mengandung hikmah. Kila takoki. Ayo Gusti Allah ngutus kita kangen sunat. Apa hikmah? Sunat. Kok nambah dibuah wong wis apik-apik utuh. Ya Jom, kok dikongkan ngetok? Ayo hikmah apa? Diterang negara ulama lo Jom. Orang kok aku gawe-gawe. Ibu tak koi. Hanya ada hikmah. Lah terus saya dibalik. Ono apa kok mulai awal digawe karo Gusti Allah Ta'ala. Wis model bentuk kayak sunat. Tapi kok model diutana sing kok terus diketok orang iman-iman. Ini kuwabih wonten hikmah. Kira-kira apa hikmah ya Ron? Halo yang kena tak terang mengguyung kok nambah ngantil. Sekak sudah kak enak aku. Wa basallahum. Ana cekene Kiai Mbah Umar. Mbah Umar itu tahu, Tur.
nerangno hikmahe napa wong lanang disunati. Mana wong sak masjid guyu kabeh. Apa tak tirokno kowe guyu sakena aku sungkan kabeh sing ngrungokno mbak-mbak. Wa basatallahu min faidil minnati. Lan beber sapa Gusti Allah. Lahum napa iku jenenge lahum lil khalqi min faidil minnati sangking peparing kang lumeber. Ma ing perkara jarat kang lumaku bihi kelawan ma fi aqdarihi ing dalam pira-pira pestene Allah apa sing lumaku al kismatu apa pembagian. Ya Allah, jadi Gusti Allah Taala ngewahi peparing luber jong luber saestu. Tapi niku kabeh hasab sing ditakdir kali Allah Subhanahu wa taala, hasab panduman sing pun dipesti kali sinten? Gusti Allah Taala majarat bihi fi aqdar hilkis kismah hadza fulan untuk samene hadza fulan untuk samene hadza hasab al muqaddar wal maqdi engkang zaman kriyen. Jadi in apa Allahu yu'ti napa innallaha yu'ti atau wallahu mu'tin anapa innama ananapa ka qasimun wallahu yu'ti. Qala fa arsala ilaihim asyrafa khalqihi wa ajalla abidihi rahmah. Fa arsala monggo ngutus sapa Allah ilaihi maring al khalqi asyrafa khalqihi ing luweh mulyane makhluke Allah wa ajalla abidihi lan luweh agunge pira-pira kawulane Allah Subhanahu wa taala rahmatan hale dadi kawelasan. Akhiripun Gusti Allah ngutus dengene wong sing paling mulya sing paling agung sinten niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan sebagai rahmah Kanjeng Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ngaji ge esok dipun terangaken rahmatan lil alamin alamin iki ismun lima siwallah berarti kuwabeh ngrasakno lan ngicipi rahmae sinten Kanjeng Nabi sing mukmin untuk rahmae Kanjeng Nabi sing ora mukmin sing mati sing urip hayawan tetukulan kulluhu ngrasakno rahmate sinten Kanjeng Nabi wonten kesempatan majal wasi kita untuk rahmai Kanjeng Nabi masa apa kita sia-sia no ta'allaqat iradatuhul azaliyatu bi khalqi hadzal 'abdil mahbub fantasharat atharu syarafihi fi 'awalimi syahadati wal huyub ta'allaqat kumantung iradatuhu apa kersane Allah al azaliyatu kang bangsa azali bi khalqi hadzal amdi kelawan gawe ikilah kawula al mahbubi kang ten senengi iradae Allah azali azali itu artinya qadim jo wis gampangane kita ngikuti pendapat yang mengatakan azali muradif karo qadim wis gampangane iradae Allah taala sing qadim iki ta'alluq bi khalqi hadzal amdil mahbub sifat kudrah karo iradah niku sedaya gadah muta'allaq sedaya ta'alluq ta'alluqe kudrah karo iradah tingene perkara sing umum mungkin lah Gusti Allah ngrasakno ndamel kawula sing mahbub rupane sinten Kanjeng Nabi. Dadi gambangane wujude Kanjeng Nabi fi hadhihi dunya niki bi iradatillah fantasharat atharu syarafihi monggo sumebyar apa pira-pira labete kemuliane hadzal amdil mahbub fi awalimi syahadati ing dalam pira-pira alam sing hadir wal huyubilan pira-pira alam sing gaib. Sing syahid ini ku artinya sing hadir biasa diketahui kayak ngeten iki jengene alam syahadah. Sing ora ketok kaya ana aras kaya kursi ila akhirih jengene alam alimil ghaib ghaib iku. Gusti Allah alimul ghaibi was syahadah. Fama ajalla hadzal manna alladzi takarrama bihil mannan. Mongko duh gawa utawi apa iku ngegungno apa mahadzal manna. Engi kilah peparing alladzi takarrama kang lumo bihi kelawan ladzi man sapa almannanu sapa Allah taala kang akeh ule paring masyaallah agung nemen peparing niki apa jeneng peparing iki apa mbah rupane mbah Kanjeng Nabi wujude Kanjeng Nabi iki masyaallah peparing sing sangat ageng niki agung temen alangkah besarnya peparing sing kaya ngeten iki ya iku sinten rupa Kanjeng Nabi laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasula. Lho telan niku Gusti Allah paring 'alal mu'minin. Dadi Kanjeng Nabi itu minangka minna atiyah engkang sangat ageng sing diparingno teng kene manusa. Wa ma a'zama hadzal fadl alladzi baraza min hadratil ihsan.
landuh gawa utai opo iku ngegungaken apa ma ing ikilah anugrah alladzi barazakang pratela apa hadzal fadl min hadratil ihsan saking pengayonane al ihsan yakni gawe bagus suratan kamilatan zuharat fi haikalin mahmud lan iki suratan halirupa surah kamilatan kang sempurna zuharat sing pratela apa surah fi haikalin ing dalam isi haikal haikal iku maknane kathah cung zat ya haikal ya ing dalam zat mahmudin sing dipuji kadang-kadang nyuwun sewu haikal iku maknane gak apik ya iku teng ngene Mesir niku cung koyo patung napa jengene piramid masyaallah lha niki delan haikal abdahmu mingkuli syek kadang perkara sing gede farosun haikalun ay farosun azimun wa matala wa azuma wa balagha min nabatin aw syajarin wit sing dhuwur sing gedhe jenenge ya haikal wal bina'ul musyrif bangunan sing dhuwur iku ya jenenge haikal baitul asnam omahe brahala ya haikal haikal wae jangan aja ah dalan haikal manane syarat-syarat wal baitud dhahmul muqaddas yusyayyiduhul yahud li iqamati syaa'ir diniyah dadi omah sing dianggap omah suci cung sing dibangun karo wong Yahudi untuk nggawe napa sih untuk ngedekno syiar-syiar keagamaan dadelan wa maudhu'un fi sadril kanisah yuqarrab fihi al-qurban tempat teng kene we kanisah yakni napa gereja sing diagahi kurban dadelan wa pokoke sing marang welek sakake dadelan wal baitu dhahmu al-muzayyan al-muzahraf min ad-dakhil yukhassas li ibadihi al-ilah awil alihah lo panggonan sing dias kangge brahala cung waduh payah pokoke watimsal patung mandane kadang patung maknane haikal jadi maknane haikal niku kathah cung patung iki lha niki tak kira teng mriki sing paling apik di makna zat tapi niki nambah makna zat ora ono kalau maca tes bilang kita aizat fi haikalin ing dalam awa-awaan mahmudin kang den puji fata'attarat mongko dadi wangi biwujudiha kelawan wujude surah apa aknaful wujud piro-piro jawanib yang aknaf niku piro-piro sisai-sisai kamangan pejajahannya wujud sedaya niki watarrozat lan isi nyulam apa surah burdal awalimi ing klambine piro-piro alam bitirozi takrim kelawan sulaman mulia akan Allahumma ayo Allahumma badang wallahu alam bin nggih yakfi mon. Saman mangan kok insyaallah maghrib kali isya malih nggih.